aku kang satya satuhu iki mau jenenge Dandang Gula Sida Wasih ditipake Setya Tuhu ya Nduk. Iya ya. Yen tak rasake mula ora mukal lamun ta para winasis paring dawuh yen gamelan kuwi mujudake lambang persatuan. Buktine apa ing ngatasé gamelan ki wujude beda-beda wadine bareng ditabuh bareng. Temercep menyang rasa nyer nikmatmu pangat namun aku melu midhangetake. Pancen mengkono ya. Mara coba ing ngatasé bonang karo gender wujude iki wis beda wadine dibarung karo slentrem gambang kendang balungan komplit gong ora keri. Tobat Setya Tuhu kok kepenake kaya ngene ya Nduk. Iya ya. Kuwi apa ora tabuh bareng ngono apa iso ya Nduk? Ana sing gamelan nyang dhewe. Antarane siji suling, loro siter, telu kendang. Kira-kira sing nyiter ki anggere akur karo kancane ngono terus nyang dhewe. Kuwi siter. Iya. Nek suling ya ngono. Dasar nyuling terus karo ngejak anake sing wedok. Nganggo kacamata ireng. Nganggo tekan terus dituntun anake ae lho. Wah, sajak nyeni. Kaya nyang dhewe. Iya. Lah upama kendang iki ya ngono, paitane mung lendang karo kendang. Kalungake sing ngendang terus
nganggo ulat-ulatan Petruk. Ya iso nyang dhewe. Liyane kuwi upama sinden nyang dhewe ngono ya iso ora. Iso. Sinden nyang dhewe iki ya iso. Dalang yen nek ya anjing nyang dhewe. Sangune kentongan karo kepyek telu. Lagi ada-ada rung padha wis dilungi terus. Iya anak. Ya mit-mitan ora. Nganggo kopiah cah cilik ae. Lah iya. Kuwi tak ngunjagani mbok menawa nek ning sing panca bakah. Ora kainan terus nyang dhewe-dhewe. Sing ora iso nyang dhewe iki tak rebab. Piye to langgawane riwi? Arep mangkat monggo rebab ketolangan kaya ngono. Tekan nggon apa marep ndodok ngono wis gremes sik. Kira nek babate iki pecah. Kuwi nek rebab iya. Tepat. Iki mau panjenenganing Bu Marmi sing paring berkah. Iya. Aku ya nggumun. Ing atase wis sepuh kok suarane isih galik-galik. Napase isih landung. Marga sangka nggone budidaya ngupakara nyang suarane. Dhisik rada terganggu ning saiki wis mari. Marga wis nyirik marang sing basa amis-amis. Mula sekabeh ngapa wae iki yen keladuken nyang swara gogrok. Iya. Bareng sing kakung gerah iki terus mari ngono suarane malah. Lah iya. Sapa Pak Sis iki rak gerah to? Lah wis sepuh kok. Ya abot-abote muleke pangan karo anake mara tuwa. Iya. Bu Marmi iki anane paling landung sebabe apa? Marga ngunjuke ya diopeni ora mung sak-sake ngunjuk. Ngombene apa? Susu jaran. Jaran sing lagi mlayu wae. Bu Marmi ki ning isore. Kowe iki bojo banget oleh mungina jaran mlayu kok terus dimimik iki terus apa iso. Lah karo gantol Yung apa upama aku iki nyuwun berkah ngono apa ya pareng yung. Kuwi nyuwun apa? Aku iki nek urung metu sing jenenge ulur kambang ngono ya urung seneng ta yo. Hah, bocah iki neka-neka. Nuruti kok kowe ya sewengi ora entek. Coba yo. Siji yo ulur kambang. Slendro nyemura. Manyura kok nyemura. Ya coba tak matur, monggo Bu menika anak kula. Nyuwun lur kambang kangge pamit pejah. Sia-sia. Coba tak rungokne nduk, coba yo. Iramane sing giyak. Iya.
Yagane berak-berak bareng weruh abang-abang mau lho. Kena nek ora ngeblong. Wis dituruti sing dadi penyuwunmu, ayo nyuwun apa meneh? Siji iki aku duwe penyuwun meneh ning kowe gelem nuruti. Apa? Nyuwun bojo. Aduh iki sing marake cilaka. Kowe bareng njaluk bojo keloro-loro atiku nduk, sing sudi ngemek kowe wis apa? Anakku nggih, anakku. Ning ya arep ngono wong kowe iki anakku. Kowe duwe kewajiban nurunke wiji, mongko nurunke wiji ora iso ijen. Kudu eneng kancane. Yen ngono ya nduk, kanggo nyedhakake jatuh krama. Tak wenehi rapal we apalno ya. Rapale piye? Aku tak muni tirokno. Iya. Salalahu alaihi wasallam. Salalahu alaihi wasallam. Niat ingsun matek ajiku sikire gelang ora nyanding kayu, nyanding dalang. Gah. Dalang lho. Gah. Di bojo dalang ini ora ati segara usus kalen. Mendina usrek kae. Si marake ya dalange kuwi. Mula golek dalang sing tuwik ae nduk. Sing kira-kira sing wis buyuten kae. Sing mangan kari ndulang ngono kae wis ora bakal iko iki. Lah nek dalang aku wegah timbang dalang luwung yoga. Kowe seneng yoga timbang dalang? Heeh. Sebabe yoga iki pakaratine jujur antepan. Betah nyang topo. Yoga iya kerep sesirih nglakoni titikane angger bengi melek. Kae ora nglakoni wong dibayar kok nglakoni. Nglakoni iki ora mameti apa-apa, nek dibayar iku ora nglakoni. Ijole bayar iki ya sing melek kuwi. Ning aku pilih yoga ki awet. Tenan. Wis mantep, wis yoga. Yen pancen ngono, sok ben tak entukke yoga. Iya. Iki ana yoga siji. Piyaine alus banget. Sapa yung? Nan, nek gelem ngono
selawase ora bakal ninggal kowe. Sapa? Jaya Paiman. Oh, wis mati. Kuku sing dupa kumelun. Ngening kentiasa ngobeke. Kawanku sagung jajahan nanging sangat pangikipi sang reksi kaneka putra anjok saking wiyati paupo kan winursita Prabu Duryudana nggih nyepesta raja ningking garwa enget-enget Prabu Kurupati sampun dangu mboten dahar ketingal pijer tanduk kemawon Prabu Kurupati ngantos swaleh Kusmadaya ngenya angladosi dhateng ingkang garwa ewadene jilih lamun nukarta ing dadi pamundhuting Prabu Kurupati apa sak solaiti nurut sini gegentiya kang kawursita gampang wong kang munggel kawi duing mangkiya datang kaya sing patih hari sing kuning awis sangganing para kurawa mlabar Jrandra Bindara ing jalan iki
dumawur mangawur-awuran pengaraning acurit kong makuru kongsa tetekaya putula para panjriting kurang besti iwang swata kang ketitir para kata ingkang praja layu sabit la la aman hari werto man senggune werdi man kula ngaturaken Hermina Kotoman Hermenika toya minaulam foto mengucap kados ulam kesrambaing toya benuk Lis gen kula nungsung pekabaran. Laturi mapari putra jengah ndika kula man. Kula wingking saking Banjarjuna terus sono man. Panat yang kutumadong katerangan paman napa wigato sing pasiwakan keparang gombal bari kula pun Raden Kartipeya nadyan kutumadong dawuh paman menapa wigato sing pasiwakan keparang gombal bari dumateng putra jingandika kula pun Jayadrata lah ya jauh lah Mas kula ya jauh lah Mas cekeng demit kula suwil gunung ndok ngiri kila tapak apa gak turun-turun lah jadi jauh lah Bat lajak do apa niku tutuke jadi apa belih lah Bat terus pinten lamban belih lah Bat kenali kula nanjak kila Bat kula nyuwun versekot Bat para babari kalian kula pun derma gati lah Bat lah ya napa di omah kuwi mboten teng kula niku mboten regu kadane lah Mas. Lah ya jauh lah Mas, mbakune Mas. Ya napa parentah lah Mas, kuwi tak jauh kula pun derma gati lah Mas. Bala ya jauh. Lah ya napa parentah lah Mas. Pansugini Mas. Mas, sugi Mas. Sana dian. Kula ngatoraken tersaka mandalika man tersaka niku kula mondho mandi liku Mas Watri blabari putra jingandika kula kula saking cara wanis Raden Mas wis aja omong kowe iki yen ngomong elek ora usah ndadak kokean ngomong kancane nyang melu nyang ora usah ndadak kowe iki krotang kratung nek pancen metu rak ya dibagi kowe rak wis tak kandhani to kanggo ngilangi graya iki pendak malam Jumat kliwon kilatmu kerok nganggo ali-ali Mas. Kan ngerokke malah digoleke butuh. Butuh ngono yen temonjo ngono genah. Entuk butuh ngundang parang muka. Tantangane ning dhuwur meja lho kaya ngono iki. Aja mok kulinake.
Marga wiwitane mung ngulatke terus seneng terus nglatih. Nglatih terus kulina. Kulina terus kesengsem. Nek wis kesengsem terus dienggo pakaryan lan entek-entekane ana kono kuwi yen mok bacotake ora urung gederawasan. Citraksi ngelingono. Jagat iki kira-kira durung ana kondange wong sing sugih sanga main iki urung ana. Mula nek kowe gelem maren itu mindakmu sing kaya ngono ya ngger, mesti bakal bisa urip sing kanthi mulya, nggonmu nyambut gawe bisa tumonjo. Wis aja omong. Sing sapa? Kulup anak-anakku Kurawa kabeh. Dur sasana, dur mogati, dur muka, dur prakempa, dur jaya, durman. Gajahanti Surajaya Jrata, Surtayu Surtayuda, Surtanah. Lan kowe Citraksa Citraksi, Citranggada Citraupa. Caru Citra Citrasari, Karta Marma Kartipeya, Karta Yuda Kartapati. Lan kowe nggih Suwatama. Anane padha tak timbalya ning pengarepanku jroning pinampa dawuh sangka aku. Padha nganggo dasar aksara nga telung perkara. Nganggo aksara nga ngene. Nga ingkang sepisan yaiku ngrungokno. Nga kaping pindho yaiku nglakonana, nga kaping telu yaiku ngrasakno. Yen wis mok ngrungokke terus lakonana, nek wis tok lakoni terus rasakno sing tok lakoni mau rasane piye. Iya, seru-seru. Aku ki ora budheg. Ing atase wong adu arep nyuwara kok seru ki pamriye apa-apa pun gelek ketok dhewe. Iki tak kandhani wadine wong nyuwara seru ki genan nek kepinterane ora sepiruwa. Yen tembunge endah tong kosong berbunyi nyaring. Suarane iki seru ning nyatane kepinterane iki ora sepiruwa. Wong kang ngomongin seru nek omong nyelekit. Ning ora ngentasi gawe lah kuwi bisa ditanjake mung nek padu. Yen padu kena dijak ning iki ngomong padu tok nek ditandangi tenan kira-kira malah wedi. Kuwi wadine wong nyuwara seru. Lirih ning yen pikolah kuwi dadi lan becike. Conto Jaya Jrata. Jaya Jrata iki ora tau kok aku krungu swara sing seru iki ora tau. Mesti nuwun wonten dawuh man. Lho ngono kuwi. Kuwi wong anggere lirih tajem. Kuwi mesti kepinterane ngluwi kena disabetake mbutuh. Beda karo Citraksi iki. Nah, iki wadine mesti ora detah melek. Anggere suarane iki renyah semu kemeng. Kuwi tak gawe wangenan mung sak jam 11. Beda karo Suwatama. Suwatama iki jaba bocahe cakrak. Bocahe bagus. Yen matur ya tek tek tek. Nyangnut ya apal. Ora tau ngrembug perkara biaya. Mung manut kancane. Ora seri anaten.
Kita Durma Gati iki. Nah, marake wong akeh iki candrane dhewe-dhewe. Durma Gati iki jan njaluk tingkatan. Lah mbok sambar gelap nek kula njaluk lah. Wong niku nggih usul iki kaca-kaca lah. Lho, aku ki ora apa-apa. Pancen ya wis sak murwat marga kowe iki merdika nuntut kepiye wae kena lamun kari sing dituntut iki kepiye. Lah nek mbok cekek demit lah Pak, mboten saking setujuan kula piyambak lah Pak. Niku awit persetujuanipun ruang-ruang. Iya. Aku ki wis ngerti. Dadi aku ki kan bisa ngitung wong sing apik karo sing ora apik, wong sing pinter karo sing ora pinter iki gandeng kuwi ponak aku ya ngerti. Ngroko ngawonggo kae piyayene cilik. Ning coba yen dijokke nyang palagan sekti Mahabara pilih tanding bobote ngaprang. Gedhe Dursasana mung ngombene sing diokahi. Alah man moyo arep nani ora urung ngejak ki melu ngono. Aku ki ora moyo ya mung perkara merenahake ngarepe dadi bocah sing apik. Ayo bae sing apik dhewe niku Jayajrata ki pun ngawi Dursasana mawon. Jayajrata men kok telu ngoten napa. Diokahi ngoten. Dilulang sekebar niku Jayajrata kabeh ngoten. Nak ceketanaten ta. Tak titen yang ngene suarane seru iki mesti nesune cemepak. Ning ya ora apa-apa. Pemerintah Pak dawuh napa mulek mawon. Lho coba ra elek ta. Culek. Ing atas aku pati kok dimulek-mulekke iki coba. Ning ya ora dadi ngapa wong-wong akeh. Aku ki wong tuwa. Ati segara Riwulan Sumurupa Dursasana ingkang dipenggalih keng raka mung perkara penyuwune para putra-putra Ngamarta kang saiki wis mesanggrah ana Randu Kumbala. Kepengin bakal nyuwun balining wong tumane yaiku Raden Werkudara. Ingkang nalika semana kaparintah kelawan Bapake Suwatama. Ya Kakang Premban Begawan Durna. Ingkang perintah Bratasena ngupaya marang kang sinebut Tirta Pawitradi. Nalika semana dituduhake nggone yen ning telenging samudra jenenge Minangkabu. Minang wipacangan Kabu wirasa. Wong nyemplung segara iki mesti pacangane mung mati. Lewat dene kok Werkudara manut iki ora salahe dhewe to. Ora nganggo digagas mung kesusu ning keseluru. Sumanggem ora bisa maranata marang kahanan sing saknyatane jan iki kepiye to segara iki kepiye lho. Ora digagas mangkat lha kuwi. Sing arep bali sok kapan wong Bratasena wis dadi pakan iwak. Wis dadi pakan iwak, wis dadi pakan lut. Mongko lute wis disuluhi wong pirang-pirang. Dadi daginge Bratasena wis dipangan sing nyuluh-nyuluh. Lah kok kon bali le bali ngendi wong wis dipancingi wong akeh. Sing mancing-mancing barang iki mangan daginge Bratasena. Mula ya ora bakal bali mbok nganti 1000 taun ora bakal bali. Lah kok para putra njaluk balining Bratasena. Monggo ancamane elek banget. Yen kura ora balekke Raden Bratasena mestina arep dibasmi Kerta coba. Arep diremuk-rempu mestina coba. Kuwi ancamane para putra. Nek nganti kelakon tenan jadi kepiye nggih, aku ki wis tuwa nek nganti para putra pendorene aku terus ndelik nyandi. Pomo aku mlayu kok Ngastina mlayu nyandi nggih.
arep mulih wong aku dhisik wis tau ketangkep ning omah. Pati kok ketangkep. Lah iya wong aku nalika semono lagi sarasean karo para kadang-kadang dikira rapat gelap. Ning ora dadi ngopo, perkara mengkono mung pengudara sana tata gelar. Jroning batin aku ya mantep nadyanto para putra teka kene, aku ora bakal suminggah saka ing pekewuh. Ambak aku tuwa putra Pendhaki Senom ning aku ora bakal sungkan hamocok utawa mangganing para putra Pandhawa. Lho ni. Ari malih gunane napa dipun ansi gagah kaya kula niku. Ampun kuwatir man nek mung tanding kalih para putra. Kula sing saguh balekke para putra-putra Pandhawa, mboten ngerti kondang kula to, Pan. Kula niku tatu-tate ngusungi dinglike wong dodol ten pinggir dalan. Bocah gak kaya ngono iki piye? Ora perlu kowe sumbar, ora perlu kowe kibir. Sababe apa amarga iki para putra wis ana sing nyanggemi. Sinten? Ki mau pasewakan rak kerawuhan Nalendra sekalian. Ratu sangka ngatasangin jejuluke Prabu Jaya Kilatma karo sing siji rada lali aku. Jaya Giya. Ayo main peleret. Gile-gile sik. Patih kan lali. Nah, Jaya Kilatmaka. Rawuh nyang kraton Ngastina iki mung pamriyar ketemu karo bapake Siwatama. Wigatine arep meguru kelawan Kakang Sukalima. Kakang Sukalima sajake jual mahal. Ketitik dawuhe jae saiki lagi peteng. Lagi ruwet. Durung iso mulang. Mula Kurawa kuwi aja den jarak karo bapake Siwatama. Ngajake lagi ruwet. Silen, bali dulu lho. Iya, pun suwe, Man. Jelas nek perkara niku. Lah ya ning kowe kudu iso ngomong. Nggih, Lan. Kakang Penemban paring dawuh. Gelem mulang kelawan sing lagi rawuh mau ning disemayani nek wis padhang jagate. Kakang Penemban paring dawuh, petenging pengalih marga dipasrahi karo Sinuwun Prabu Duryudana kon balekke bocah Ngamarta. Nah, ratu loro mau banjur ngatonake kesaguhane. Saguh dadi pengawakaning Kakang Penemban, saguh balekke bocah-bocah Ngamarta. Dipenggak karo Kakang Durna. Tata lair menggak ning batin jalane akon mung disanggit alus. Jaya Kilatma lawan Jaya Kilatmaka dina iki wis dipasrahi kon nyirnakake kelawan bocah Ngamarta. Pan. Pun malam pama kaping Kurawa niku nyeraya kalih ratu kalih pendhita. Ning nyatane Srayang Kurawa niku nek mateni Pandhawa napa anak Pandhawa ngoten lumputi teluk mati niku wajib. Niki napa nggih saged, Man. Kowe aja matang barang sing durung kelakon. Marga yen kowe demen mesthekake kuwi akhire bakal meleset mula nggih untung-untungan ayo padha ditonton wae. Yen pancen tumandang iki mengko iso ngrampungi putra Pandhawa, genah yen kuwi ratu pengpengan wajib sinungging. Lha non. Ewadene yen pancen ratu loro mau sanggem mongko iso ngrampungi pateni dhewe wae. Wis aku dawuh. Gandeng wis padha manut aku ngemban perintah saka anak Prabu. Jana sing padha keri-keri nggonmu dandan aja mok kendhol ning kepara kenceng ana. Ae padha ngomyongi tindaking Nalendra sekalian iku mau. Lolok non. Mupunge sesuk ae padha mangkat tekan kono engko isih awan.
upama sida kelakon perang ngono perange bisa gayeng bisa tutuk. Lolok non. Yen wis padha manut nggih Swatama nuwun wonten dawuh paman. Mara kowe metu njaba Swatama perintah napa Wadyabala. Prajurit carangan sora geni perang tandang jaga bela rajek wis sisih negara uga pinen padha nderek. Pedang sing abang kon marangi bedhile buntut kon padha ngorok-ngoroki. Tumbake sing potol kon nyalini aja mung sak kayu-kayune. Kon milih galih jati. Aja dawa aja cendak kira-kira sebelah dada. Yen kepepet kena kanggo gaman. Woloknon. Wono inggih. Apa-apa titianing para satriya. Kreta kancana turangga dipangga joli jempana tandu pedhati aja keri. Kawula nok-nok-nok-nok. Wono inggih. Natapot ngara bendhe kaping 3 iki sandandan pindhing lumpuk ping 3 bodho parwata pasuwanan. Mundur sang Hasuwa Suta Utama undanging Prawadya Paseweka nyung swaraning bendhe peri bubar gurnang kalawan uksur tambur nyuwang suling papan dan talutak pandira muwaka kundha mawarna-warna pindha jala diyan Asri kawuryan grek-grek swaraning kuda weneh ngrik makala anyelo gembira ana bigar umilar kusuma talidat mulatan tut acincing pangrahing turangga puta wustan kasamaran kabeh kena kapurba obah kang wadya ngastina ngurut saking panangkilan
sanggolong gegolongan bubar kang samya ningali kepareng matur dhumateng Paman Patih Swanti Badra mboten ngujiwani sampun samaptos Dewa Purwadya kula iya syukur seperti jimurung suwatama mara kuwi ndisi ana dadi redananing lagu nggih Paramat Kalpasuwan enjing pita gumuruh saking negeri Ngastina ingkang Palakaswa Prabusananira Ler Suraya Wedalira saka ing swaloniti arsa madangi jagat mungut-mungut aneng satu saing ukir merpabak bang sumirat kasorot ing surya kena mega lan gunung-gunung untaping para Kurawa Cinandra saking Drakati Titenono wong Sidra mangsa langgeng Titenono wong Sidra mangsa langgeng
Yeah.